boros kok ta. Ono nang tenan duane. Ya, lo, kowe nang ndi? Ning kene, Mas. Sing minggonku, ana tugas. Siap. Ana apa kok? Are mari ngendi kok? Ana tugas. Ayo menyat. Anak jagung, romangan. Menyat. Ayo munggah. Siap, Mas. Mudun. Siapa sih perintah jagong? Iya, Mas. Aku anak tugas. Siap. Apa sih tugas sih? Siap. Telat. Mesuk yang ngarep dunga. Kayak tugasnya. Iye. Tugas selesai, Mas.